iki ora abdol nek ra mbagekne para lenggah ade kenal kabeh. Ha nggih. Durune saka kene salaman kabeh. Oh ngono. Kare dhewe Mas Wardoyo. Jenengan ning ngarep jenengan imam ya. Oke, baik. Imam kok cilik. Imam yo ra cilik-cilik yo ben penting suwe kok cilik mbok perkarake. Suwe babakan apa ta? Mik. Suwe maca Al-Fatihah kuwi lho. Ayo karo mlaku salaman diurutne saka Mas Agung, Mbak Esti, iki dulur-dulur pandemen-pandemen campur sari kabeh. Iki keluarga besar saka Dongombo. Iki Mas Awal, Mas Cito, ya toh. Jenengan sing absen iki, Mas. Nggih, karo muni to. Panyuwunku sliramu. Spesial buat keluarga besar saking Seragen. Mas Harto Gepeng. Bablas ke anake sapa? Bablas kesan Mas Wanda, Malik Laras terus mengke wonten Sidoasih. Lah nggih minangkani pamundutan saking Pak Mbah Narto. Mbah Narto. Mbiyen nanggap wayang, nanggape rung pitung tanggapan rung surga. Jenengan katut apa ora? Enggak. Bagian sengkuni apa anu? Aku Bratayuda jebul bagian anu Janaka. Lho. Janaka kondi? Ning kene ae iki Pak Joko kok ngersake Sidoasih. Rupa kaya griyawak. Ayo dintenge sik. Nanu. Panyuwunku sliramu.
sing ati-ati anak bojo nek omah ngenteni Po upama mung sliramu kang dadi
tolong ing ati wos lawas anggonku nunggu nanging mung ledo Sugeng rawuh Mas Parjan saking Parung. Sugeng rawuh Mas Iyung, lah koetan langsung jujuk kene iki. Numpake bis raya 350. Rinten dalu ngrati tumetesing banyu aning paran ora krasan kudu weruh woting ati kene jumeneng Mbak Epa. Monggo Kadang Semar Mulya dipun jumenengaken Mas Gondrong lumantar ganti laning ati nggo rambatan co. Kene Cahayu Dek Epa spesial kagem Mas Bani Mas Bono ugi keluarga besar saking Sragen Karangasem Dukoh Jati Batur Kalangan nganti terus ngendi kaya Peleman Celuntang dan sekitarnya Pelupuh Tanon Gemolong golek ati kang muspro menyang endi donongmu wong ayu aku kepeksa kelangan ati iki rumangsa rindu Pamulang Ciledug Mister Grandong. Oh nggih. Mboke ning kene mboke. Mbok sapa? Kaki. Duduk yo Mas. Lah ra metu. Umpama mangkon
Jane iki sing kagungan sinten iki? Ora ana ki nggo rambatan seksi yang kedua ki Mas Sugeng ya rawuh. Kagem pambuka. Ugi Sugeng rawuh Dik Bogel kagem Pak Joko Cikarang lan ugi panjenengan Pak Pagi. Nggih. Oh, nggih. Sak rencangipun. Alhamdulillah Pak Joko mengke. Nggih. Nggih. Monggo Mas Gondrong kepareng jumenang. Nggih. Yo. Nano. Pak Gondrong, Pak Joko. Iki rombongan Cikarang nyaware gede-gede. Lah iya. Di sini ning Kerawang Masuk. walau galu-galan. Pajan los-los elek Dik Bogel kayak Lah, gini. nggih. Yo lanjut ke se. Nano. Yo. Bablas ojo ngalamun kok. Matur sembah nuwun. Oke. Marmulyo. Ayo yo. iso pletre to. Bolak-balik. Tekan pring kuning barang lah ya to. Sak lumrahe wong amon tansah katon indah iku kanape
Ampun Pak gatosan. Gundro. Oke, baik. Rotok mriki Pak Sugeng. Nah, tepane tengah-tengah ngoten lho. Pak dikasih man. Mulyo. Bangun. Pak dikasih man. Oh. Sampai bawah. Sampai bawah. Ayo Rene Rene.
Bani. Wes mewanci ing serwangi. Nambu pancen nyata. Kumlondong ijen ing amben. Nandang susah kang tanpa upama. Banget kedira nalongso. Wong tininggal ibu lawan rama. Mula-mula wis terjadi. Saenggo ya ten piti lolo. Ora sana ora kadang mitra wae yo akhiring jaman kapan boyo kinalesno gendom broto Sekate. Monggo Bunda Janting yo. Semar Mulyo. Semar Mulyo lho iki. Gesek sampai barang. ora kaya desamono katresnan pancen nyoto asane mung tansah ngalono jujur ora ate citra Yo. Matur suwun, Bosku. apa boyo Monggo Bunda. Kasut sliramu wis ora kabeh sak solahe mung tansah ngece. Asem kok ngerti aku dandan wedok mau. Lah piye, Mas? Bareng Keno kowe lho lek- Ning, atusane ketan dikai aku lho rokok sebungkus ora. Ya sabar, Mas. Kok kuwi jatahe dhewe-dhewe. Rokok. Pundi? Ngono lalen. Esuk tok. Ana demono, ana ngeling saya. Tinggal
Monggo Mas Landak diaturke ganti laning ati. Monggo beksan kalian campur sari sesarengan campur sari Semar Mulyo.